Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Waqad qala ta'ala fi kitabil karim a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina taqwa haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allahumma shalli ala Muhammad wa ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sedherek-sedherek kang mulya, alhamdulillah kita tasih menangi bulan Ramadan menika memasuki hari ke-12 nggih. Kula terangaken malih bilih dalam bulan Ramadan menika dibuka pintu-pintu surga, ditutup pintu-pintu neraka, setan-setan dibelenggu. Sedherek-sedherek kang mulya, pembahasan masalah setan menika tasih kathah sanget. Mila saking menika kula nyuplik salah satu ayatipun Allah wonten surat Al-Isra. Ayatipun 64. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Waftafziz manistata minhum bi sautika wajlib alaihim bi khailika wa rajlika wasarihum fil amwali wal aulad wal aulati wa idhum bama ya'idhum syaitanu illa gurura. Dadi wonten surah Al-Isra terangaken bilih Allah menika perintah supados iblis sujud marang Adam, tapi mboten purun sebab rumaos luwih mulya tinimbang manungsa. Sehingga ucapane setan, ara'aita hadzal ladzi karramta alayya la in akhartani ila yaumil qiyamati la ahtanikanna dzurriyyatahu illa qalila. Dadi setan iblis menika janji dumateng Allah, niki tiyang ingkang jenengan mulyakaken ngungkuli kula menawi jenengan akhiraken maring dina kiamat, kula ngentekno anak turune Adam kejaba mung sethithik. Akhirnya Allah perintah idza faman tabi'aka minhu fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mafura. Ya sudahlah, sapa sing manut awakmu manut iblis, maka jahanam minangka piwales kang sempurna. Matur ngoten Allah perintah waftafziz mani ta'ta minhum bi sautika wajlib alaihim bi khailika wa rajlika wasarihum fil amwali wal aulati wa idhum. Wis gerakno kabeh sapa sing mbok mamponi apapun kekuasaan bi sautika kelawan swara sira. Dadi iblis diperintah napa gerakaken dengan suara. Dadi suaranipun iblis wajlib alaihim bi khailika lan serbuan kelawan pasukan kuda. Jadi serangane setan, serangane iblis dengan menggunakan suara, pasukan kuda, warajilika pasukan kaki, wasarihum fil amwali wal aulad lan ngancanono ing dalem bondone lan anake. Dados setan iblis menika bercampur dengan harta wal aulad dan anak. Mila saking menika termasuk bondo anak menika merupakan fitnah. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Sak temene bondo lan anakmu iku minangka fitnah, ujian. Wa idhum wa ma ya'idumu syaitanu illa ghurura. Setan menika nggih janji, tapi janjine setan menika napa? Goro. Jadi ngoten niku Allah wis ngumbar iblis, ngumbar setan supados napa mengganggu dumateng
manusia dengan berbagai macam cara, dengan suara, dengan pasukan kuda, pasukan kaki, bahkan ngancani campur dalam harta dan anak. Tetapi setiap saat, setiap waktu setan iblis menika selalu berkeliling mencari saat yang tepat untuk menggoda dumateng kula panjenengan sedaya dengan berbagai macam usaha. Wonten surat Al-A'raf terangkan summa la'atiyannahum min baini aydihim wa an aymani wa an sama'ilihim summa la tajidu aktsarahum syakirin. Aku bakal marani wong akeh teko ngarep, teko tengen, teko kiwa, teko ngarep, teko mburi. Dadi menika arah-arah godaanipun setan dengan berbagai macam cara. Sedherek-sedherek ingkang mulya, kadang-kadang kula sedaya niku dalam kehidupan sehari-hari kita menika kadang-kadang niku bersahabat kalian setan. Misalipun menawi kula panjenengan sedaya nika nedha mangan terus enten sing kececer. Lah niku nek sunah Nabi niku dikengken mendhet jikuken. Sebab sampean gak eruh barokah apa panganan sing barokah iku mah bisa jadi sing ceblok niku wau sing barokah, ngoten. Nek gak mbok jiku niku direbut kali setan, ngoten. Jadi setan melok mangan nalikane kula panjenengan sedaya nedha tetedhan mboten telas niku direbut kali setan. Terus sedherek-sedherek ingkang mulya enten ingkang tiyang niku ngitung. Misale jenengan niku ninggalaken upa situk. Dadi tiap piring sak Indonesia niku enten 240 juta. Misalnya wong situ iku ninggal beras situ ninggal sak upo. Lah niku nglumpuk 240 juta beras iji. Lah padahal kadang-kadang niku ninggal niku mboten sak upo rong upo, kadang-kadang sak sendok, kadang setengah piring diguwak. Lah niku nek dikelumpukno wong sak Indonesia niku pinten? Kathah. Lah niku terbuang percuma. Lah nek niku misale digengingoni wong sak Gaza niku cukup. Lah niku ala-ala gawe hitung-hitung. Beras 50 iji dadi sak gram niku beras 50 iji niku berarti 1 gram. Dadi nek 240 juta beras niku pinten? Ketemune nggih kathah. Nggih petang kintal ngoten. Lah nek niku ping sedina ping 3, penglumpuk pinten niku? Setahun, Masya Allah. Lah niku dibuak tok ngoten. Lah kadang-kadang niku ya kadang-kadang ibuke sing dulang gak dintekno. Iki gak enak iki, akhirnya dibuak ngoten. Padahal niku dalam waktu ndulang niku nggih pendidikan sakjane. Nek kula nggih ayo garis 10 entekno. Aja sampai ninggal panganan ngoten lho. Dadi misale kutah kotor nggih diberseni ditedha malih. Sebab niku royokan kalih setan. Nabi niku enten kurma keleleran kok gak kuwatir niku kurma sedekah dipendhet diberseni. Tedha kurma situr kan pira sampai kados ngoten niku sunahe Nabi. Jadi kadang-kadang kula sedaya niku napa menyia-nyiakan harta. Mila saking menika wonten surah Al-Isra ayatipun pinten niku 17 napa 16 wala tubadir tabdira innal mubadirina kanu ihwana sayatin. Lan aja nyiak-nyiake bondo kelan nyiak-nyiake temenan. Innal badirina kanu ihwana sayatin. Sak temene mubadir niku kancane setan ayatipun 17. Wa kana syaitanu lirabbi kafura. Dadi sak temene wong sing mubadirno barang iku ihwana sayatin kancane setan. Lah nek kula panjenengan sedaya tasih dadi kancane setan iso ta.
madhep nang Allah secara murni bersih. Wa kana syaitanu li rabbi kafura. Dadi sadurunge wala tubadir tabadira innal mubadirina kanu ihwanas sayatin. Dadi mubadirno barang niku termasuk kancane setan. Lah kadang-kadang ngoten niku wau. Misale kate buka diklumpukno apa ya? Apa itu? Pentol, apa nih? Sampel, ST. Kaya-kaya kate dientekno kabeh. Padahal kowe sak gelas ya wis meneng. Dadi sing apa jenenge ku ya akhire gak kanggo ya didelok-delokan tok ngoten. Dadi kados-kados ngoten niku. Dadi hanya nuruti nafsu ngoten. Lah ngoten niku lak obat sing gak kepangan ngoten. Lah kadang-kadang dikekno wong liya iku eman. Di lampu malah diguak ngoten. Kadang-kadang misalnya itu gedang gak oleh, dinyang gak oleh. Wis tak jarno basa ae timbang mbok nyang sakmono. Akhire nggih basa temenan ngoten lho. Dadi ngoten niku, masyaallah masalah panganan tok niku wis iblis niku wis berkecimpung. Mulane wasari fil amwali wal aulad. Termasuk nalikane turu antara suami istri maksudnya nggih. Mulane nek kate kumpul suami istri napa dungane? Au macani benas setan wajani bisa setan nama rozaktana. Sebab nggih direwangi kali setan ngoten. Mulane kadang dadine anak nggih gandeng kali setan. Wah anak kok ya Allah. Enggak ini biar gak ndonga be. Dadi ngaten niku. Dadi niku alat-alat setan damel nggodha dumateng manusia. Nek kalau wingane kula terangaken nek muring-muring niku saking setan. Termasuk nafsu niku kendaraanipun setan ngoten. Jadi kadang-kadang nggih nafsu niku mboten terkendali sampai akhirnya melanggar aturan-aturan Allah. Misalipun la yahluwana rajulun bi imra'atin wahid ila ma'adhi mahramin. Ka oleh lanang siji karo wong wedok siji terus menyepi. La yahluwana gak kena nyepi temenan. Sapa rajulun wa imra'atin wahidin ila ma'adhi mahramin kecuali beserta mahram. Lah kadang-kadang wis menyepi. Mulane jarine sinten? Elvi Sukaisi. Bila dua anak manusia yang berlain-lain jenisnya bersepi-sepi cuma berdua berbahaya. Jadi ngoten niku setan melok nimbrung teng ngriku. Mulane enten hadis terangno wong wedok madhep gambare setan, mungkur gambare ya setan. Jadi dari sisi manapun yang istri niku menarik ngoten lho. Kadang-kadang nggih niku wau tergoda sampai akhirnya wis padha seneng-senenge akhirnya nggih berbuat. Mulane istilahnya kados napa kumpul kebu niku kan ngoten. Kebu lanang owek, kebu wedok owek. Wis dadi masih degone glothean ya wis dadi ngoten. Mulai istilahnya kumpul kebu. Dados masyaallah nggih menawi napa nafsu mboten terkendali. Nek kados Nabi Yusuf kan nate nggih napa di kamar digodha kali sinten Zulaikha. Hai talak. Ayo kenye-kenye. Lah Yusuf waktu niku pemuda sik balik nggih kuat-kuate nafsu. Lah si Zulaikha nggih ngoten pirang-pirang tahun gak tau dikul. Nggih padha nafsune sajane nggih karep nggih Nabi Yusuf niku.
Waqad hamma bihi wa hammat biha ngoten. Hamma waqad hammat bihi wa hamma biha ngoten lho. Ngene surat Yusuf. Dadi sakjane Yusuf ya karep sing wedok ya karep. Laula ra'a burhana rabbih kok lamun Yusuf niku gak eling nek ngene iki larangan. Wah, terjadi niku. Ngoten lho. Dados misalnya dados ngaten niku nggih apa antara dua manusia sing berlain jenisa. Enten malih kak lagune sinten niku? Elvi ya. Semakin malam semakin dingin, semakin mesra kita berdua. Sak terus. Jangan lakukan itu, kuasai dirimu, takutlah akan dosa. Jangan turuti nafsumu. Dados wis masyaallah ngoten niku wis nek ana wong loro bersepi-sepi gak peduli masih umure padha tuweke utawa sing enom padha nome utawa sebalike sing situ tuwek sing situ enom terjadi ngoten lho. Dadi masyaallah. Lah niku napa kendaraanipun setan. Dados ngoten niku wau. Bila saking menika Mai Rama menika napa ngelingaken bila tersirat di hatimu ingin berjudi, itu nyanyian setan. Bila tersirat di hatimu ingin berzina, itu nyanyian setan. Jadi kadang-kadang ngoten setan itu ngrentekno amalan-amalan perbuatan-perbuatan sing akhirnya menjuru jumateng kemaksiatan ngoten lho. Mulane nggih pun kaget enten lagu sing hamil duluan niku. Sinten sing nyanyi? Jupe. Awalnya aku cium-ciuman. Semerap terus ya. Akhirnya aku peluk-pelukan, tak sadar aku dirayu setan, tak sadar aku kebablasan. Ku hamil duluan sudah 3 bulan gara-gara pacaran tidurnya berduaan. Jadi ngoten niku nggih cara-caranipun setan sampai kados ngoten niku wau. Dadi menawi kula panjenengan sedaya mboten napa saged menguasai diri nggih sering-sering ngoten niku terjerumus ke dalam godaanipun setan. Nafsu menika adalah termasuk alatipun setan. Mila saking menika niki enten napa keterangan ten ngene kitab Duratun Nasihin bilih nafsu niku dibakar ten ngene neraka bertahun-tahun. Terus ditakoni karo Allah, nafsu iki sapa? Aku ya aku, sampean ya sampean. Akhire diobong maneh nek neraka. Bertahun-tahun dintas. Aku iki sapa? Aku ya aku, sampean ya sampean. Dadi gak gelem ngakoni nek awake sebagai pangeran. Akhire nafsu niku dipenjara, gak dikei mangan. Baru nafsu niku saged napa? Telu. Peplek. Ngoten lho. Mulane dengan cara berpuasa kula panjenengan sedaya saged napa mengendalikan hawa nafsu. Bila saking menika enten hadis nerangaken ya maksal jabab manistata aminkum an apa? Fal yatazawwad ka apal.
Nom-noman sapa sing wis mampu nikah di antara kamu sekalian supaya nikah. Nek gak mampu mongko supaya poso fainahu wijaun. Dados dengan melakukan puasa menika saged mengendalikan nafsu ngoten. Mulane kepingane kula terangkan bilih wong nek iku ngamukan wis dikon poso ngono ae pirang dina. Engko wis pepleh. Ngamuk wis gak kuat. Ngoten. Mulane dengan apa? Berpuasa itu akan menata hormonal dalam tubuh. Jadi nek sing asal iku nakal ngoten iso lilih. Nek ngamukan nggih saged lilih, misalnya nggak ada penyakit niku nggih saged sarah dengan menggunakan berpuasa. Dados menika di antawisipun bilih setan bergandeng dengan anak, dengan harta yang dengan begitu tujuannya supados kula panjenengan sedaya menika dados penghuni neraka. Sedherek-sedherek ingkang minulya sak pinten kemawon kekuatanipun setan sampun memahami bilih enten tiyang ingkang boten saged digodha kali setan. Nah, setan mengatakan illa ibadaka minhumul mukhlasin. Kejaba kawula panjenengan ingkang mukhlasin. Dados menawi kula panjenengan sedaya dados tiyang ingkang mukhlis, ingkang murni menika setan pun angkat tangan, boten saged mengganggu dumateng kula panjenengan sedaya. Mila saking menika monggo kita tata ati kula panjenengan sedaya sepados amalan-amalan kepanjenengan sedaya menika bener-bener ikhlas sehingga enten hati nerangaken akhlis dinika yakfika qalilum minal amal. Ikhlasno amalanmu nyukupi setitike amal. Dados senajan amal niku sekedhik tapi nek ikhlas menika berarti di hadapan Allah. Sebalikipun senajan kathah tapi nek mboten ikhlas dengan tujuan yang lain menika mboten saged dijadikan hujah di hadapan Allah. Jadi nek saged kathah ikhlas tapi menawi mboten saged senajan titik sing ikhlas ngoten. Lah ikhlas niku ya napa? Terus Imam Ghazali wong amal iku rusak kejaba wong sing ikhlas. Wong sing ikhlas iku rusak kejaba krana Allah, ngoten. Dadi nek krana saliyane Allah niku dereng ikhlas. Masalahe enten tiyang niku nek dilokno niku tambah semangat ngamali. Dadi nek dilokno dimusuhi iku tambah semangat amal. Sebalike enten tiyang niku lek dipuji semangat, nek gak ana sing muji kendhu, ngoten. Lah nek tiyang ikhlas niku ya napa? Ana sing muji terus, gak ana sing muji ya terus, gak krana mbok lokno, gak krana mbok puji, tapi krana Allah, ngoten. Dadi nikulah tiyang ingkang ikhlas. Lah niku mungsuhe setan. Dadi setan mengakui illa ibadaka minhumul mukhlasin. Dadi hamba Allah sing ikhlas nikilah sing mboten saged dipun ganggu kalian iblis kalian setan. Nggih kados dene Nabi Yusuf niku wau, padahal nek kamar wong loro ya gak ana wong liya. Misale berbuat nggih bebas, tapi karena ikhlas, karena ingat kepada Allah sehingga mboten mantun melanggar napa ingkang dados aturan-aturanipun Allah. Dados setan menika mengganggu dumateng kula panjenengan sedaya, kendaraane saged berupa harta ingkang paling gampil inggih menika napa? Nafsu. Dados setan menika kendaraanipun kemarahan maupun nafsu. Nafsu menika ingkang dipun kendari kaliyan setan sehingga dimanfaataken kangge menyesatkan kula panjenengan sedaya.
Semanten nggih napa ingkang saged kula sampaikan bebile wonten kaleresan menika saya ngarsanipun Allah. Bebile wonten kekrintuan kekurangan menika saking kekurangan pribadi kula piyambak kula nyuwun pangapunten. Wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.